Pengalaman meditasi ke puncak Gunung Himalaya. Waktu itu saya pulang kerja jam 1 malam. Saya konsentrasikan meditasi ke puncak Gunung Himalaya. Setelah saya konsentrasi, tidak lama saya tahu-tahu udah di atas puncak Gunung Himalaya. Di puncak Gunung Himalaya saya melihat di atas itu ada kerajaan goib. Kerajaan goib yang sudah ribuan tahun yang lalu, mungkin sudah puluhan ribu tahun yang lalu. Waktu itu saya melihat di situ ada hamparan pasir putih sekali. Pasir putih itu sampai memanjang jauh sekali. Setelah saya melewati hamparan pasir putih itu, saya melihat di situ juga masih banyak kerajaan-kerajaan yang di alam gaib. Setelah melewati hamparan itu, saya naik lagi. Di situ saya ketemu di alam gaib. Di alam gaib itu saya menemukan tempat yang indah sekali, yaitu di atas kayak batu gitu, tapi batunya batu yang di alam sono. Saya lagi duduk di atas batu itu, ada cahaya turun dari atas. Cahaya turun dari atas itu mendekati saya. Cahaya itu langsung berubah wujud menjadi Sang Hyang Wenang. Sang Hyang Wenang adalah eyangnya Sang Hyang Semar atau eyangnya Bathara Guru. Sang Hyang Wenang itu eyangnya rajanya para dewa di dalam pewayangan di Kayangan Junggring Saloko. Waktu itu Sang Hyang Wenang mendekati saya. Lantas Sang Hyang Wenang bersabda begini, "Putuning sun kaki, sira munggahe ngalaming sun kaki, sirana wigati apa kaki? Kula badhe sowan wonten ngarsanipun Yang Pikulun Sang Hyang Wenang. Kula nampi dawuh bilih kula kedah minggah wonten ing redi Himalaya mriki eyang. Sasampunipun kula dumugi ing redi Himalaya mriki, kula mangertos wonten tataran undhak-undhakan ingkang minggah wonten ing mriki. Kula dumugi wonten ngarsa paduka ing mriki eyang. Ya nggering kene iki sayekti papan patemone para leluhur duk nalika jaman samono ingkang wis puluhan ewon taun kepungkur kaki. Sira tumeka ing papan kene ingsun nedha ing nrima kaki, sira bakal sun paringi tetenger kaki. Wonten tetenger kados pundi Yang? Sira tak paringi wayang wujude 5 kaki. Iki siji wujude Semar, sing loro wujude Werkudara, angka 3 Gathotkaca, angka 4 Puntadewa, angka 5 iku wujude Petruk kaki. Lah menika kagem menapa Eyang? Iki kanggo mbukak isen-isenane badan wadah kita kaki. Yen wis sira tumeka ana ing papanira, mengko ragamu bakal mbukak dhewe lan kowe ngerteni isen-isene badan wadakmu ingkang pun eyang gambarake wujud wayang mengkene kaki. Dadi isen-isening badan sliramu mengko bakal kebuka srana pun eyang maringi gambar wujud wayang 5 cacahe iki kaki. Nggih matur nuwun eyang, kula sampun mangertos napa ingkang dados Pangandikanipun Eyang badhe kula estokaken. Kula badhe mbeberaken isen-isening jiwa raga kula mangke, Eyang. Ya, Ngger, sira mengko bakal bisa medharake apa isen-isene badan sliramu, Kaki. Kula nuwun inggih, Eyang. Setelah itu saya langsung pergi ke alamnya Eyang Sang Hyang Wenang. Di sono saya langsung dikasih nasihat panjang lebar oleh Eyang Pikulun Sang Hyang Wenang. Setelah saya mendapat wejangan dari Eyang Pikulun Sang Hyang Wenang, saya langsung minta pamit. "Eyang, kula sampun cekap, kula nyuwun pamit, Eyang." "Ya, Ngger, sira enggar baliya, Kaki, kesuwen anggon nira ninggal ragamu ora prayoga, Kaki." "Inggih, Eyang, ngestokaken dawuh." Setelah saya sampai di rumah, saya dalam goib saya langsung masuk ke badan saya. Setelah saya ini, malam-malam berikutnya saya meditasi lagi. Setelah saya meditasi, membukalah badan saya. Badan saya keluarlah istilah wewayangan saya tadi. Pertama itu wujud kotak membuka sendiri. Di dalam kotak itu muncul beberapa wayang. Waktu itu dalam meditasiku saya itu kelihatan di tempat gedung yang besar. Sebetulnya gambaran gedung tadi adalah badan saya sendiri. Setelah kotak membuka, muncullah pewayangan yang pemberian dari Eyang Pikulun Sang Hyang Wenang tadi. Pertama-tama yang muncul adalah Petruk. "Petruk, ono apa kowe muncul, Petruk?" Saya tanya dalam hati begitu. Petruk bilang begini. Petruk menika maknanipun, Petruk niku irunge dawa. Niku penciumanipun tajem. Dados nek kiwa tengen wonten sing istilahe betahaken, wonten sing kekurangan, menika kula langsung mangertos lan kula mboten eman badhe langsung bantu sakiwa tengen kula menika. Menika yen kula gadah. Salajengipun dene tangan kula dawa, tangan dawa menika nedahaken yen wonten kerepotan kiwa tengen kula saged bantu. Nek wonten wong sing tuwek ngangkat kabutan kula saged bantu, nek wonten mobil mogok kula ya iso bantu nyurung. Niku kula gambarake tangane dawa. Ora klamben kula niku ora manfaatke kalih napa fasilitase sing kula nggo nyambut gawe. Terus weteng kula buncit blenduk lan kula disebuti kantong bolong. Merga kula nek duwe rejeki mboten kula nggo dhewe, tapi kangge sinten mawon sing betahake. Niku watakipun Petruk mekaten. Setelah itu muncul Gatotkaca. Gatotkaca muncul di hadapan saya. Gatotkaca raine kuning ning ya iso rai ireng. Iku gambarane apa? Gatotkaca rai kuning menika satriya ingkang ramah tamah, lemah lembut lan saged ngayomi dumateng bawanipun ugi ngayomi atasanipun. Dene rai cemeng menika yen nesu saged tiwikrama lan saged ngrampungi damel besmi angkara murka. Menika gambaranipun ingkang rai cemeng. Dene gambaranipun ingkang saged mabur tanpa lar menika yen wonten pekerjaan utawi damelan saking kantor langsung dipun sambut, dipun garap lan beres mboten ngantos wekdal ingkang dangu. Menika watakipun Gatotkaca mekaten. Terus setelah Gatotkaca muncullah Bima. Bima itu disebut Bima yang perkasa karena Bima itu bisa mencabut pohon, bisa mencabut pepohonan yang besar-besar. Maknanya pohon itu suatu kehidupan, kehidupan rakyat jelata. Jadi Wataknya Bima itu bisa mengangkat derajatnya rakyat jelata, derajatnya orang miskin bisa diangkat oleh Bima menjadi perkasa seperti Bima. Jadi dia menolong itu tanpa pamrih, tanpa ada dari bantuan dari orang lain, tetap diangkat dengan keringat sendiri. Jadi istilahnya yo nek nulung wong ya saka gajine dhewe, saka keringete dhewe, istilahnya begitu. Terus Bima juga istilahnya punya kekuatan, yaitu bisa lari cepat. Lari cepat itu ya mengerjakan sesuatu itu tidak harus menunggu dikasih uang apa, nunggu apa, langsung dikerjakan dengan sendirinya. Itu wataknya Bima begitu. Dia adalah satrio yang jujur dan satrio yang lugu, tidak banyak macam-macam. Itu wataknya Bima begitu. Seterus itu Ratu Puntadewa. Puntadewa itu Ratu Ngamarta, ratu yang istrinya dikasih sama adik-adiknya. Berarti Puntadewa itu kalau punya sesuatu itu bisa dibagikan semua rata dengan keluarga maupun dengan siapa saja. Misal adiknya 5 punya mobil 5 ya kasih satu-satu, itu misalnya begitu. Terus dia sangat jujur dan tidak pakai baju. Ya, jujur itu kalau mengatakan sesuatu yaitu ialah yang dikerjakan. Terus dia tidak pakai baju. Baju adalah fasilitas. Fasilitas yang diterima itu cuman apa adanya, tidak istilahnya menuntut yang segala macam. Itu Puntadewa. Setelah selesai begitu, muncullah dalam wayang itu jejer wayang Pendowo dan istilahnya Kresna, ada Semar dan lain-lain. Jadi setelah begitu semua wayang yang ada di dalam pakeliran tadi itu adalah gambaran badan wadak kita, badan wadak yang ada di dalam diri kita, zat-zat yang ada di diri kita, yang ada di otak, ada di paru-paru, ada di perut, ada di kaki, segala macam. Terkumpulnya wujud wayang Pendowo 5 tadi dan Kurawa yang jumlahnya 100. Itulah isi dalam badan wadah kita. Biar jumlahnya banyak, tapi intinya satu. Satu yaitu kalau kita sudah menyatu, itu nanti bisa ketemu yang namanya sukmo sejati. Sukmo sejati itu adalah nur yang dari Yang Maha Kuasa yang untuk mengatur pergerakan badan kita, yang mana itu nanti kembalinya bersama waktu kita meninggalkan dunia ini. Itu namanya sukmo sejati. Ya udah, begini dulu pengalaman saya waktu saya naik ke puncak Gunung Himalaya dalam meditasi, ketemu para dewa di alam sono. Udah, terima kasih.